pertigaan gondal lagi sampe lek nang Ngiwo belok Ngiwo iku nang arah Turen. Nah lek sampean arah rono nengen ku nang arah Panjen iso. Terus nang Bantur sampean menggok Ngiwo. Terus nang pantai-pantai jalur lintas selatan. Wes si lorek gak ketok sampean tulisane. Papan tulisane apa ibu? Kantor bupati. Terus arah Panjen lurus. Nah, iki cak aku arep menggo Ngiwo iki cak nang arah Bantur. Oke. Oke. Nah, iki sampean lihat nang arah Balai Kambang ya lihat kene iki cak. Arah nang pantai-pantai selatan Malang, lihat kene iki. Nah. Terminal gondang lagi sepi yo. Kok koyo ora ana mobil e blas yo. Terminal gondang lagi mang sebelah ki wo yo mang yo. Sepi. Wah iki akeh wong dodol apa iki? Jeruk cak. Usume jeruk yo. Semangka. Lagi usume buah-buahan saiki koyo ya. Masuk wilayah Kecamatan Pagelaran. Oh, mangkan kecamatane Gondang Legi, saiki Pagelaran. Oh. Kecamatan Pagelaran. Teman-teman ya, Pagelaran. Aku ndhisik cilanku sering lewat kene ya. Soalnya main mbahku dhisik ya nek Bantur. Tapi sik cilik. Ora pati paham lah. Ono koyo jeneng-jenenge desa-desane ora paham. Saiki pas wis gedhe ya malah jarang lewat kene. Daerah kene iki mang apa ya sing terkenal iku mang Wonolopo. Lek aran nang Bantur. Desa Nolopo, Wonolopo ya. Ono apa iku lho. Kaya tugune. Wih, ana lapangane rek. Enak iki. Sore-sore ngene iki gawe olahraga bal-balan. Wah, sip. Pasar Wonolopo iku sing terkenal. Wis ah, kena blayer iki, Mang. Kayak bapak lek sepedaan terlalu nengah terus kalem-kalem akhirnya di blayer ambek sing numpak iko Tiger Evo. Desa Pagelaran. Oh, kecamatane Pagelaran. Iki ya, iki desane Pagelaran. Berarti iki ibu kotane ya. Ibu kotane Pagelaran, cak. Daerah kene iku apa ya? Rata-rata anjane iki cak tebu ya. Iki ana salak barang iku, tapi mek titik. Paling akeh sih ya tebu. Soale darah encene ya apa ya? Kene iki rada kering ya. Kering terus rata. Apa meneh darah Bantur? Darah Bantur iku malah
iku tanah iku mang paling paling akeh iku kaya iku lho Cak. Dadi kapur. Batu kapur ya, watu kapur. Terus mari ngono watu kapur sing wis suwi akhire lemahe iku sing nek darah kono iku mang dadi lempung. Lek udan iku wis sandal iso sampai kuandel ya. Jadi lemah iku mau nempel kabeh nek isor sandali sampean. Lek sandali sampean tipis, lek pas musim udan ngono iku mang iso dadi kandel maneh. Tapi kandele dudu kandele karet sampean, tapi kandele tambahi lempung iku mang. Soale dhisik ya wis tau pengalaman lek namae mbakku dhisik nek darah bantur kono iku mang sing tak sing paling ora tak senengi ya iku mang. Lemah iku mang kelet-kelet. Makane darah kono iku darah bantur iku akeh. Anu, apa? Kaya jati-jatian iku ya. Kebun perkebunan jati. Akeh nek kono Cak. Jati. Lah nek kene iki sik anu iki. Jati karo tebu ya. Tambang ngidul-ngidul iki malah akeh kapure Cak. Makane terkenal daerah Jawa Timur, Jawa Tengah, perbatasan iku mang kan iku akeh pegunungan kapure ya sebelah kidul iku mang. Makane penghasil jati akeh ya toko kene iku mang. Akeh jatine Cak. Wah, iki ana omah iki tok. Wedhe apa iki? Sekolahan ae. Koyo rupane pasir Kak, rumah sakit iki. Oh, klinik Cak. Klinik rawat Jalan Trimul Trimulyo. Masuk desa Suwaru. Oke. Desa Suwaru, Cak. Tapi enak Cak lewat kene iki ya. Dalane enak lumayan lah, ombo ya kan. Iki balai desa nih, balai desa Suwaru, SDN Suwaru sebelah kiwa Cak. Wih, truk tebu ket mang wirawiri gak entek-entek. Wakeh panen raya iki, panen raya tebu. Welek kak nang arah kulon iki rodok sulap meripatku Cak. Soale pas madem nang sengenge. Madep pas menggok ngedul ngene ya enak adem. Koyoke usum jeruk pisan Cak ya. Akeh nganu wong dodol jeruk pinggir-pinggir embong iki mang. Wah iku ana apa iku bangunan iki mang. Kok koyo jenise apa aula ya. Warung Iga Bakar Asri. Wih. Tapi tutup. Gone ngene yo. Kebun anggrek, wis ana kebun anggreke barang e. Oh, ana galerine Cak. Wah, koyo iso ndelok-ndelok iku. Iso ndelok-ndelok macam-macam anggrek. Wah. Ki apa ya ana banyu iki? Lho. Kok akeh banyu iki? Banyune apa iki? Oh paling iki ya, kamberan iki lho, amberan teko sawah iki lho Cak. Wis jo banter-banter Cak. Wah. Nyiprat tak jitak dasmu ya. Wow, iki Cak. Wah, iki ana sawahe ternyata Cak. Iki tanduri pari iki. Yo. Ah, iki jalan apa iku? Kak ketok tulisane. Mbok nang arah desa endi ku mang? Aku ora ngerti Cak. Sampeyan lek ngerti wis langsung komen ono isor ae.
ana sepeda, sepeda. Jembatan apa iki? Jembatan kali apa ya? Sulap pertigaan lagi dalan cilian ku dhisik sebelah kanan iki cak yo. Oh paling tanek mbong kemang tembusan iki mang cak yo. Dhisik kan jembatane cilik nek sebelah kono mang. Nah iki wis teko Desa Wonokerto. Desa Wonokerto cak. Oh iya iki wono lopo mungkin iki yo. Aku ora paham sih cak. Ya apa iki? Dolen keluyuran tapi enggak paham nggone. Nah iki sing paling aku eling ket cilik iki ya iki nggone apa? Kayak monumen iki lho cak, teko watu iki. Watu gamping. Apa ya watu apa ya kayak watu putih-putih lho cak warna iku. Mbok apa jeneng watune apa ngene. Iku ditata sampai dhuwur ngono. Sangar ya. Wih, enake. Wis. Bantur belok nengen. Gedangan terus. Ade menggok nengen cak yo. Oke. Oh iya iki apa yo? Sik tak sapa dhisik yo. Dulur-dulur menawi ana sing darah kene menawa tak liwati yo. Wis salam nang dulur-dulur darah kene. Wah, iki ana sing mandek iki lha apa iki? Mogok paling. Desa Wonokerto. Wih, iki enak ya. Lurus dalane. Ombo pisan. Was. Raka elektronik. Paling seneng iku lek nang Bantur iku pas ngliwati iku cak. Apa hutan jati. Lah iki sebelah tengen iki wis ana jatine cak. Lah koyoke cedhek iki nang hutan jatine. Suwe soalnya aku gak liwat kene cak. Ora pati apal yen apa nggon-ngone desane barang jeneng-jenengi barang aku masuk apal derek kene. Aku dhisik yo rene iku yo rene pokoke wis liwat kene no apale kene arah Bantur kene no. Ora tau ngapalno iki nggone iki ngene iki. Ora tau mandek-mandek, Cak. Nah, iki mulai masuk iki, Cak, hutan jatian ya. Lewat jati-jatian iki, Cak. Jati-jatian pinggire
terus tengahnya ditampuri iku apa tebu. Jadi apa yo jenenge? Tumpang sari yo. Digawe tumpang sari. Jadi jati karo tebu dadakno siji. Wis. Hawane enak cah, adem ya. Seger ngene. Kayak wit asem pisan ya. Wit asem, wit mauni. Wih, rame. Wah, iki koyo bis pariwisata. Ngomong-ngomong soal anu apa? Wisata Malang, wis tak bahas ya, Mang yo. Ya wis tak bahas mana lah. Koyo lali aku mang bahas. Koyo saiki sik tutup ya, Cak yo. Rung-rung kabar iku karo Bupati Malang daerah iku ya wisata pantai Malang Selatan kok ditutup ijean. Ambune apa iki nyelengati? Desa Sumberjo. Masuk desa Sumberjo. Mikir cak, kaya wis mulai masuk hutan jati-jatian nih cak. Jadi pinggir-pinggirnya iku mang akeh jati-jatian. Terus embonge cak sing paling tak senengi. Wis menggak menggok ngene, liya-liya wis. Jan apa yo? Kok nantang ngono gawe pomane sampean gawe sepeda spot ngono iku mang enak ngene gawe miring-miring cornering. Wih. Iki jati tok ya. Wah, iki ana wong dodol-dodolan iki apa ya? Apa kuwi? Jeding, jeding. Nah, iki koyo oleh-oleh cak ya. Nggone oleh-oleh Bale Werti. Bale Werti menggo nengen. Nah, aku nih Bantur sampean tak dudui pasar Bantur cak ya sampai iki kok sampai pasar Bantur ae yo. Nah, pasar Bantur kok aku sama aku menggo nyiwa lewat sawah-sawah cak engko. Golden Swalayan SMA 1 Bantur. Wis tekan Bantur iki cak ya. Alhamdulillah wis tekan Bantur. Bakso Selimut. Weh, bakso Selimut, bakso Kemul. Bahasa Jawa ini kan bakso Kemul ya, bakso Selimut ini. Ini masih tekan Bantur ini cak. Mari ngeliwati SMA Negeri 1 Bantur.
rumah makan apa ya? Istana Melat, Istana Laut. Wih. Rumah makan Istana Laut. Wah, koyoke nggone apik cak yo. Mbo menune apa yo? Koyoke sih tak ku ndelok suasanane enak. Pengen nyoba tadi. Bu kapan lek anu mampir kono lah. Wih. Iki omah di tengah hutan jati. Omah api-api. Iki masuk desa Bantur lho. Oh, desane Bantur cak yo. Maksudnya iku mang SMA Negeri Bantur paling iku mang melok nganu kecamatane ya. Kecamatan Bantur. Nah, iki masuk desane, desane Bantur. Pom bensin. Saya lengku nih Bantur iki yo. Dhisik yo, mek siji iki pom bensine. Sampe lek arah nang ndi? Balikambang. Mending lek atene ngisi sampean fully dhisik tok kene, Cak. Lek atene ngisi bensin ngefully dhisik, lah tok kene iki. Baru kok lanjut. Lumayan iki gawe lese-lesean yo sebelah kiwa iki ana nggone apa yo? Wong dodol-dodolan niku. Lumayan lek atene sampean atene apa? Misale mulih teko pantai atene ngleyeh dhisik iso kaya nek ngono. Nggone ya lumayan sih enak kaya asri ngono ya. Hawane ya adem. Nah, iki kaya wis cidhek cak nang anu apa? Pasar Bantur. Engko teko Pasar Bantur, aku menggo ngiwo cak. Nah. Sampulo engko tak skip tak kono ya. Videone. Asline pengen cak ngene dolen-dolen nang pantai selatan. Tapi sayang iki gak ana waktune sian. Engko kapan iso dolen? Lagian saiki yo sik tutup. Ya engko lek sampe misale wis ana kabar buka lah. Iso diagendakno mana ya? Direncanakno iso dolen nang pantai selatan. Suwi pisan ya gak tahu nang pantai selatan. Jalure pantai selatan iku enak lho, Cak. Wis aspalan yo. Lek ndelokne motovlog-motovlog iku wis sing nang jalur Malang kuwi. Apik tenan, Jan. Asline ya pengin mrono pisan iki. Persimpangan gombangan terus. Nah, sing ngiwoi nang ndi ya? Gombangan. Nah, lek balik ambang terus Bantur ya terus. Yo, bukane wis tekan Bantur. Oh iya ya. Kira wis tekan Bantur iki. Wih, yeah. Embonge cak enak cak. Aku iki paling mbo ya, paling seneng lek ngliwati embong-embong sing ngene iki. Embonge ombo. Terus menggak-menggok, wis awas ono perbaikan yo. Ono perbaikan embong. Paling seneng iku ngliwati embong-embong lah kok ngene iki. Bisa miring-miring ini seneng wis enak. Wow, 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 wow.
wis koyoke alus tapi kok ngronjal tibake. Telkom Bantur. Masuk Bantur. Nyaman. Iki ya yo. Sampai nang Pringgondani. Iki mari ini pasar Bantur iki Cak. Lah iku ngarep iki Cak. Nah, iki teko pasar Bantur iki. Nah, iki sing arep mlebu nang nggone Pak Deku iku kuwi rada lali iki. Nah, iki teko pasar Bantur. Nah, iku ana gang mlebu ngiwo ngono Cak. Nah, iki ambek ngeling-eling mlebune ning ndi. Semandar muga ae. Mantar mungkin bener aye, yo seiling lah paling. Tutu kangen atau gede kok ya, kaya ini. Nah, iki cak yo, iki daerah pasar Bantur iki cak. Kiwa sak kiwa tengenku yang nak pasar Bantur, Kemang. Oh, kaya ngarap iki cak. Aspalan ya coba ikan. Oh iya. Nah, iki lo. Saya alon-alon apa gitu nengi? RT37 RW8. Oh, singki sebelah kiwo iki RT37 cak. Sing sebelah kan tengahnya kiwo RT38. Dipisano embong. Oh, wis aspalan cak. Anjir pirang tahun gak lihat kene aku. Dhisik zamanku cilik niki sik apa yo? Iku cor-coran tok cak. Cor-coran dawa mek rong garis ngono ya. Dadi misale gawe salipan ngono ya gak iso. Saiki sak aspalan dadi enak saiki. Wih. Iki wis cedhek to kok nggone Pak Deku iki cak ya. Oke cak yo, wis cukup sampai ini dhisik. Saya akhiri dulu ya untuk videonya, tak skip dhisik tok kene. Wis matur suwun, wis dikancani ngobrol wirawiri tok ndi-ndi yo. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.